Aduh, gara-gara kudanan ndek bengi kok. Awakku gemeter kaya ngene iki. Anget panas gek iso gelinggih sirahku iki. Aduh. Bojo berang kok ngeroki yo. Ora nek mlembar dolan ning ndi wong iki mah. Bu. Bu. Boyo dikeroki bareng mlebu. Neng ndi weh? Alah, sentena kono lho. Hah. Biasane kene iki tukang nyuntik melakon suntik. Hah, iki awak iki. Aduh. Ake, Bu, keroki tebu. Engko bengi tak opahi. Alah, pret. Hah. Linggis golekane kok yo angel men iki nang ndi nggone iki dah. Nak iki yo ora iso dienggo anu iki nyekel-nyekel iki. Wis tak nyelah nggone Kang Naryo jajal dah. Kula nuwun. Wah, jangkrik. Awak kaya ngene eneng sing mertamu barang. Monggo. Sapa niku? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Nang ndi Naryo iki mah dah. Ora ono ketok iki. Ah, ager mlebu. Ah, kaya ngene kok ya. Sik dedeg kowe panas awak iki. Gini yo. Ah, gebreges kena kudanan dia bengi. Oh, alah. Bu, lagi ngene sih. Wah, awakku ora penak iki rasane iki. Dindel kok yo titik cemplek dandang. Iki aku golek tukang kerak-kerok iki. Ane tukang kerak-kerok andalan ora. Enak tukang kerak-kerak andalan lho Kang Paijo eneng. So tenan ora wong iki. Lho, iki remehno wong iki. Wong iki nomor 1 sak kampunge. Iki kadung krosial tenan iki. Udah. Lah kemarene penyelah linggis rek. Alah, kok sik. Aku lho terno sik. Iki wis kadung krosial tenan iki. Mangkat dhewe jane kok. Ah, ayo yo, main ngendi aku terno. Ayo. Ayo tak terno ayo. Yo. Lah piye mlaku dhewe kok gendong? Ya gendong piye? Ya wis, gendong ya. Yo. Yo. Ayo mlaku. Jangkrik aku. Ayo. Yo. Ya, Bu. Tangan tekno iki. Duh, Nak mari yo mari, nak mati yo mati, ngilang cepet. arep tambakno apa moh-moh iki. Iki bobotmu rek yo antep men iki. Kan dosa apa piye? Kaya wis genah dosa. Pak, bapak aku sido nek gawe notik gak? Ya wis pengen adik neh tenan. Ya iyalah, Pak. Lah adik lanang apa wedok? Lanang lah, Pak. Petak jak terbangan. Oh ya, oke. Wih, semangat nih. Ceplis, jaluk adik. Numpak, siap-siap. Numpak, numpak. Numpak RE King. Reng neng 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 neng. Reng neng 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 neng. Ngelapi motor we. Lho brasen, Pak. Lah tok kurat-kurat ngantakan kilo tapeni. Motor wis sing dilus-lus bojone wae atau dilus-lus. Iya ya. Regake ndang tapeni. Siap bosku. Pas itu semangat, nah semangat menurun. Apa ini beras? Yo, Pak Tulus. Iya Pak Tulus. montore situ entuk tak tuku apa gak? Oh, sik Pak. Ya itu tak jajale ya. Waras ora? Ya monggo. Ya waras sih Pak Tulus si orsine jajal. Jajal. Lho, lah motormu setangin di. Iki mau wis pepek tenan buru tadi wis. Genep tenan buru iki. Setangin Iki di. wale, Pak. Iki lho wis tangan iki. Oh, genep tenan iki Mas. Yang ngene sing bener. Mosok setang digoleki nang buntut. Lah aku urung anu ae. Tak jajal ya. Ya, jajal. Wes, diperiksa neh sik kono. Iki perlu disiasati. Ceplis njaluk adik. Jane ya seneng. Tapi siap-siap double job. Yo golek duit kerja. Yo dadi baby sister.
Masa umbah-umbah. Wong kok ngerkasakno kancane tok. Wong ki ana apa lah? Gini gini piye? Iya. Sirahe ra kena gelinggih. Tambah remuk kabeh kancane iki. Aduh. Ini to Kang Pardi ki mau. Wong girang digarap. Kanyepen bar kudanan di bengi. Delok kerok-kerok. Kerok-kerok. Heeh. Lah iki esuk-esuk kok kerok-kerok. Nek jarine bae, kerok-kerok esuk-esuk ki marai kere. Nek ora ngambil jajalan terus. Nek kerok-kerok terus yo kiri tenan Kang Jo. Lah iki wis parah tenan kok. Lagi krusial aja. Kere, siap sik. Iki lho dolah apa? Ya iki lho piye? Sirah karo sikil do misah kabeh ngene iki kok. Rasa gelinggih. Yo. Lah iki yo gini rek Kang kok njetung wis mau tak ngerti. Ngene lho. Ceplis ki njaluk adi. Hah, Jaluk adik. Cocok wi. Musim udan. Pas. ya wis tak njupuk alat sik. Pak Ijo bejo men. Dan anak jaluk adik. Lah kowe, Gak anakku boro-boro jaluk adik, mboke kudu nyemplaki terus. lah mbok tinggal terus kok. Lah piye? Wis gawe yo. Pak Ijo cukup alat iki nang rak tapi suwe ne pol awakku sak berges tenan. Ya ben suwe karepe. Jo. Woi. Suwe men cukup alat yo. Dagage. Sak ilang iki kok wonge. Liyone entek ya. Penting ki abang. Penting abang ya. Wis ngalah Pak Tulus. Ngalah Kang Pardi. Ya wis, aku tak balik. Penting abang ya. Gayanku ora didol malah niku. Lah, kok dikeroki kok. Ora men ki. Lah piye? Nggo apa wi? Lah yo nggo kerokan to ya. Lah sementing ki abang nggo apa wi? Oh ya, sing penting abang. Ya. Oh ya, aku mah eling sing penting abang kok. Sing penting abang. Sing abang. Wes abang ki. Abang. Wes abang ki. Bang abang. Gak krasa, mbok korek karo apa, Mas? Hari abang ya karo iki. Oh, budal. jangkrik malah kok mbok koyo ngono ki malah gubrah. Lah piye Anjeluk. abang kok. Delok kerok bojoku wae. Hah? Ora main Pak Ijo iki. Delok kerok bojoku wae. Gak marem tenan. Malah, das. Jo. Piye Pak Tulus? Iki piye? Aku kan iku 1.500. 1.500. Heeh. Sik tak pikir-pikir sik. Piye? Montor pe modal. Montor kena-kenangan re, pe didol. Kowe tak dol gelem ora? Le. Tak tenan to. Singone nesu. Seplis gagal jaluk adik. Adik. Gagal.